ning sing ora tak senengi karo Janaka ya siji iki. Ngendi papan ngendi nggon, angger-angger kok mesti ngentuke wanita ayu, mesti dudune. Jare itu aku tak dilulang siji ya. Kuwi nek Janaka. Lah bareng kebon aku kok. Nek yen pawalasku Yayanan kula kuwi sasuwene nektar saka kasatriyan iki sih urip kok sing kok pati ya. Jadi seurip papan gununge ana endi ning yen wis mati layone dipetak ana endi. Ora duwe. Boten kok badhe pripun menawi lembak bab pati miturut pawalas kula pati menika kabeh dados tiga cacahipun. Banjur jrengreng aturune kuwi apa wae? Ingkang sundal arane pati pesti. Ingkang ngomong awit pati janji. Dene ingkang pungkasan nggih pati bilare. Oh.